kapan Klaten wonten acara Majenwa di Adi Gobo menawi Klaten siap Gus Demung saged rawuh. Kesepakatan jemaah jam setunggal di mana negara Jumatan. Jadi sekedar informasi perkembangan kawontranipun ratu-ratu enggal, rojo-rojo enggal, kerajaan-kerajaan enggal. Sampun sebar wonten TV setunggal ingkang kondang piyambak Kraton Agung Sejagat. Nika sampun pirsa piyambak teng TV esuk sore bengi. Kabeh kalih Bandung, MPM Bandung. Terus tiga wonten Tasik Kasultanan Selenco. Kulo Tasik Malaya, Selenco. Selenco. Selenco, Selenco sami nggih, Selenco, Selenci, Selenco. Jadi dene Selenco lah gampang, Selenco. Terus wonten Bluro. Bluro menika kerajaan Jipang Panolan, Bluro. Bluro. Tertipi kathah YouTube. Terus wonten kerajaan Amartabumi teng Kendal. Kendal. Menawi Demak karo Suryono amipun, lajeng dados Surya Malam. Gustimu ngendika, "Riyen iku nderek bapak tukang pijet, tukang pijet." Tukang pijet terus jenengan dhewe 100 Kanjeng Sultan Surya Malam Shah Alam Akbar. Demak wonten Sukoharjo menika Ratu Pajang Surati Jayanegara. Surati. Terus sak menika muncul keraton-keraton enggal. Malah menik kula nggih pikantuk kabar. Sekedar mulih kata muncul-muncul mulih aja baik baru. Monggo ingkang nyari rawuh. Duh. Engkang berawal dari Palembang, Palito, Gilo Besi. Meniko kaje ngisi udar, Kanjungpur, Pulau Asuri, Babar, Pangandikan. Lain engkang berawal, Nokolwa sambut dari Stoyo, Pulau Asuri dahar. Langsung dahar, langsung dahar. Maka mapani pun milih, wonten lenggah ngandap, sakit, ngigil sakit. Ampun sak sekitaripun mangga dipun jaman ngaten. Terus monggo